rapiku murung suarane motorku singgo alune samudra masang apae para hebat. Hebat Leromos Takare Dewa-dewa Dengan moro Buatno hati jauh Anggap gula Lagu tresno Dengan ikhlasan Terba Pada hati Tanpa terdi Lahir tresno Kang suci Langsung jalan Yang kau aku Beramun Sinyaliti Kanthi derek pangayu bagyo hajat keluarga ageng bukuh sido sariwan cindalu menika Mas Agus. Nggih Mas Gilang. Keparga kula sak kanca ambuka gelaring budaya lumantar ingkang sowan manunggal budaya Agunsa ingkang mijil saking laladan Gunung Sari Desa Senden Kecamatan Selo Kabupaten Boyolali. Sowan kula sak kanca Kabiyantu Audio Sound System JK Audio Production saking Winong Boyolali. Lighting Java Lighting Boyolali. Rejing saking Agunsa lan ugi kanca-kanca YouTuber ingkang lestatonaken Mas. Nggih. Swanipun budaya Van Java salah setunggalipun lan kanca-kanca YouTuber ingkang samangke banditipun sepil sawiji bukan sawiji. Mas Gilang, nun wonten ing rikala kadalu puniki kita wonten ing wulan
Juni Laras san ingkang boten tasih pementasan kaping 9 niki. di bulan Juni pementasan yang ke-9 dan kebetulan Mas Agus Nggih, wonten dinten menika ugi pementasan terakhir di bulan Juni. di bulan Juni. Lan ugi matur sembah nuwun saking panjenenganipun Bapak Keamanan saking Kapolsek Cepogo Boyolali. Matur nuwun ugi Linmas lan pemerintah desa Gejangan. Ugi para tamu undangan ingkang boten waget kawula sebataken setunggal bokas tunggalipun. Kados ngaten Mas. Saking para sesepuh pinisepuh wilayah saking Laladan Gedangan sak kiwa tengenipun. Laju kewala Mas Agus. Nggih. Dalu menika saged sinengkuyung dening kekalih seniwati ingkang kemarin sampun kondang. Wonten Ririt Rengganis Delanggu Klaten. Rika Siti saking Boyolali. Nampi swanipun prikonco Agunsa. Yo. Agunsa hebat. Para penonton di malam hari luar biasa, kita joget bareng ya. Rika Siti. Joget. Mas kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden pati murah mangkoke dari
sembah nuwun salam pambuka lumantar para kanca agunsa Untuk lumandining tarian ingkang kaping 9 tumaduk ngarsanipun panjenenganipun para pamirsa budaya kasumangkeken nuwun kala nuwun.
babaring babak warok sinaritos nglajengaken peperangan ingkang sampun lumampah ing kawuri yen to Sang Suranata lan Surajaya badhe adu kasekten cinarios yen to Sang Surajaya nembe kewala rampung anggenipun kepareng nglampahi pertapan wonten ing petilasan Kebo Kanigara duk rikala semanten lumampahing anggenya mertapa Sang Surajaya dadya pratandha kagem pindhahaken kasektenira kados napa babaring kiprang blondong-blondong wilujeng nyarsakaken Garwaku Sekarwangi wonten dawuh Kakang Mas Surajaya eling nalika malem suran selapan suwene nggonku kepara mertapa ana ing petilasan Kebo Kanigara ing wewengkon iringing Redi Merapi leres Kang Mas sakwene anggonku ninggal padepokan banjur ana kedaden apa sing nemahi ndika miturut telik sandi yen to sak pungkurku anggone kepareng nindakake ana ing pertapan Kebo Kanigara sasat padepokan kene datan jenjem ora tentrem Kang Mas kula badhe matur piye Sekarwangi kahanan dek rikala panjenengan mertapa wonten petilasan Kebo Kanigara Kang Mas panjenengan trimah napa boten babagan kula garwa panjenengan Sekarwangi harga dirine sebagai wanita diidyak-idyak Kang Mas maksudnya piye tegese piye Yai rai panjenengan Kang Mas rai panjenengan Suranata sampun sewiyah-wiyah kalian kula Kang Mas tegese kepiye Sekarwangi Suranata sampun nginjak-injak kawula sampun nglarani ati kawula Kang Mas tegese nantang perkara ngono aku ora trima goleki Kyai Surayuda mapane ana ngendi bakal tak walesake Sekarwangi Rama wonten dawuh Rama Bapak Kyai Surayuda Piye le? Surajaya. Aku tak rungokke di padepokan iku muga kok guneman karo bojomu ki. Guneman apa, ha? kados-kados kaget batin kula Iya. pikantuk palaporan saking garwa kula Sekarwangi Heeh. yen to sak pengere kula wonten ing padepokan mapan wonten ing petilasan Kebo Kanigara Iya. yakti boten jenjem boten tentrem kahanan wonten padepokan Sasatintrim amargi pokal gawe rayi kula nggih putra jenengan Kang Muragil leres menapa mboten Iki ngene. Iya. Piye Sekar? Rama mangendika napa wontene ampun panjenengan tutup-tutupi Rama ati kula sakit Rama Mati. Iki ngene Sekarwangi. Bek nalikane ana kebugan negara kuwi ora sah dadak goro. Ya lho.
Bacute Lah. pripun? Kula kok sasat mboten trimah. Wonten kedadosan menapa? Kowe dak nalikane bojomu ana kebagan negara kuwi kan kowe ijeh topo ana kebagan negara. Wonten kedadian menapa wonten paman mriki? Lah iki Sunono nata kuwi ngajar bojomu. Adi kula. Heeh. Wani ngonjak marang garwa kula. Ya, nak Sasat karepku. boten trimah batin kula. Iya. Kula pateni adi kula. Ya nak karepku anakku loro. Ten pundi sakniki? Saiki gek mapan ana ing gunung gedhe. Mang Papak ora trimo rasane batin Nak kula. karepku dadi wong Gonjak tuwa kurang tak ajar. adil. Mang Papak adi kula. Kene Gir, Suranata. Barat Barat Suronono. Ora pisan ora pindho kowe nglarani adine kakangmu. Isih wae arep gonjak, isih wae kurang ajar marang Mbak Yumu. Banjur apa kang bakal kok sandang? Suranata, Parat. Sekarwangi, Piye Suranata? cangkemmu dijaga. Dijaga piye? Nalika ana ing petilasan Kepuganegara, Ora sah nyerak-nyerak. Surajaya. Anggonmu dadi garwane Sekarwangi nalika kowe mertapa ana ing petilasan Kepuganegara. Cen garwamu tak idak-idak ana ing dikono. Kowe wani marang wanita, nanging jejere kowe keparat. Sing ora wani sapa? Jireh, tandingmu ora jejering wanita, kudune tandingmu aku. Nalika ana kono tak celuk ana ngendi papan. Suranata. Rama wis matur Kupingmu nalika kowe jembar. ana ing petilasan Kepuganegara, malem sura tak undang ora bakal teka. Eling. Eling. Aku iki kakangmu, anak pembayun saka bawah. Ya wis. Yen kowe ora duwe rasa hormat marang aku, bakal nyandang apa kowe? Ora sudi aku nganggep kowe adikku, luwih becik modar mati. Aku tetep ora trima. Nanging ana ing pagedhan wonten ana ing sak tengahing margi kene. Sing dadi bukti Sekarwangi iso teka kene merga Rama kang ngundang ana ing papan kene. Banjur saiki ya wis kabeh ana ing petilasan Kepuganegara diteruske ning kene. Njur kowe arep kepiye? Rasane ora trima jroning atiku. Ora kelakon gaglak bala denawa, modar kowe. Tetep ora wet. Bala denawa, ajar. Sing tak teni-teni kaya ngene iki. Nalika ana ing sak tengah-tengahing Kepuganegara aku wis matur. Endi to Surajaya? Endi to Surajaya? Tak babat yase. Ora sah kelakon kowe babat aku. Sadurunge tanganmu kena setitik ing kulitku. Kanyata wis bakal modar kowe kepangan denawa cacah 1000. Sekarwangi gawe pangadul-adul. Bapak aja mbang cindhe mbang ciradan. Aja kakang cocot. Kuwi bukti nyata Suranata. Cukup. Suranata. Eling. Aku sing ndek kasekten. Nglunturake kasektene marang bapak dening aku. Kang aran Aji Denomna 1000. Aku ora bakal gigrek ana ing papan Sang Surajaya. Denawa 1000. Ayo, ayo gaglak.
nyata ora gigrek kowe nyawang Denawa cacah sewu. Bakal gigrek nanging Denawa kembar. Nanging padepokan Gunung Sari tetep tak joni dhewe. Aja kakan cangkem. Tak idak dasmu. Ora kelakon mati ning papan iki aja celuk Sang Surajaya. Ora sudi yen para Denawa kembar ana ing Gunung Gedhe. Engko tak donake, tak babat dase. Gaglak. Oi! Maju. Ayo. Tak jonane kabeh Denawa kembar. Siji mbaka siji, ora bakal gigrek. Ira. Aja ora bakal wedi. Bungah marang pangandelmu. Yen to aku bisa nurut kasektane bapak, banjur kowe duwe apa? Aku ana kene ora dhewe. Para siswa-siswaku, ingon-ingonku ana ing Gunung Gedhe. Bakal teki Denawa kembar cacah iki. Kethek cilik-cilik ora kelakon gaglak marang Denawa kembar. Idak dase. Sawijine ana ing kene ora bakal Suranata idak dase. Waspadakno Denawa kembar marang balane Sang Suranata. Patenono aja nganti sisih bareng majuwa para gageh. Aku ora bakal kaget. Ora bakal kalah ana ing sak tengah-tengahe padepokan iki. Nanging piye? Iki wis dadi pinesti. Awake bagel. Hintai ora bakal wedi. Surajaya. Suranata. Najan kethek-kethekku cilik-cilik. Ana ing palagan kene. Sawijine ana sak tengah-tengahe. Ora bakal gigrek, ora bakal wedi. Banjur kepiye? duwe apa? Iki kudu tak lakoni najan awake dhewe iki tunggal. Sak guru ora bakal ganggu. Apa ya mung piandelmu kethek cilik-cilik kaya mangkono? Isih duwe apa kowe? Isih duwe apa kowe? Aku arep jipuk neng laladan Gunung Gedhe. Tak jiko esek ana ing Gunung Gedhe, bakal tak teki ana kene. Pateni ketheke. Ini Surajaya. Namung semanten kadigdayane rayi kula kan nyata kalah kalian Denawa cacah sewu. Iki mau Suranata. Saiki gak dikok ingon-ingone.
Ya iku jenenge Singa Barong. Singa Barong saking Alas Roban. Heeh. Boten gigrek manah kula Kowe ora ngagem Singa Barong. gigrek? Boten gigrek. Tetep wani. Tasih kalah digdayane kali Dinawa cacah sewu. Lah anakku loro ki tak pengen gedah ana ing papan kene. Boten urusan panjenengan tiyang sepuh boten saged nengahi babagan perkawis menika. Tetep kowe ora trimo ana ing pageblon Yen negara. to boten kelakon Sang Suranata pejah. Entuk ucu-ucuke bojomu. Boten lega ati kula yen dereng Kowe pejah. tetep ora trimo. Dereng trima. Kados napa kiprahe Sang Singa Barong boten tapis wonten tangane Surajaya. Ampun katelah Surajaya. Surajaya utawa Suranata dadi anakku. Kowe ya tak kei ilmu. Ning Suranata ya tak kei ilmu. Kowe aku mampir nang padepokanmu. Kowe agek gladi para drondong-drondongmu. Boten adrih. Kados napa? Kados napa Sang Singa Barong? Karo gladi Genawa Kembar. Kang Mas aja gigrek Ayo, maju. Ora kelakon maju. Ayo, maju. Ayo. Yo kene ora wani marang aku. Maju para gage maju, ayo. Ora bakal dikal wedi. Ana ing gunung gedhe. Maju. Ya, ora bakal dikal. Ora sawijine kon. Ora bakal wedi, ora bakal dikal. Singa Barong sumukul marang aku. Ora kelakon kowe kalah. Aja ngacel Sang Surajaya. Singkit medun. Tetap dibanjurke tetap kalah. Bali ana gunung gede. Bakal menang. Bali Aku jondong. Mundur. Denawa. Mundur. Tak rampungake. Surajaya. Aja kumalungkung. Aku isih duwe dlondong kang aran warok-warok sekti kang bakal umpat mateni marang kowe. Aku ora bakal gigrek. Para siswa-siswaku ana 1552. Ora gigrek nadyanto siswaka mung 20. Iso mateni 1500 yen to kowe ora percaya. Dlondonge Surajaya. Yo, Raga Mulya. Tak Maju. delok tandang gawe. Maju. Ayo glondong-glondong Maju. mundur kabeh ayo iwang-awang ngono Kang Mas Surajaya. Ayo rene-rene. Iya jur banjur kaya ngene iki Surajaya. Eling Raga Mulya, aja babar wirang marang bendaramu. Tak delok tandang gawene ora bakal wedi. Suranata ora bakal gigrek ana ing palagan kene. Cukup. Piye? Wis gigrek apa durung? Aku ora bakal gigrek. Ya
Ya ger kaya ngono ki sing tak ndel-ndelke. Banjur kasektenmu kaya ngopo? Raga Mulya, waspadakno bola-bola dlondong. Wasyaga apa dereng? Sampun. Yen to wis tandang karya Patenana Suranata. Aku ya ora berkaki. Para siswa-siswaku sing ana 1552 sampun siaga napa dereng? Sampun. Budal keco.
Cancut tandang karya siaga napa dereng Sampun. Yuk, bolo kiprah persiapan. Hey, hey. Bolo kiprah. Ibaratnya bendera Zaman wis akhir kibarke benderane, angkat tangane bolo kiprah. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, rumine goyang. Akale cukit imane. Yuk pucake Imam berusaha zaman wis
Saiki wis banjur bengi dirampungake anggone gegladen ana sak tengah. Durung gegrek sawangen. Tak sawang ana ing papan kene. Para-para warok sampun siaga napa dereng? Sampun. Budal keco. Sing unggul maju ya. Dadi bocah teko duwe oh tadi ayo Mbak hebat Agunca
Hebat, hebat, hebat. Hebat, hebat, hebat. Yo. Bapak Tono Pangeran Satila Sorno, Allah ya Allah. Bapak Tono Pangeran Satila Sorno, Allah ya Allah. Pangeran di paling sandang, paling pakan, paling welas kalulane. Bapak Tono Pangeran Satila Sorno, Allah ya Allah. Bapak Tono Pangeran Satila Sorno, Allah ya Allah. Pangeran di paring sandang, paring pangan, paring welas kawulane. Bapak Tono Pangeran Satila Sorno, Allah ya Allah. Bapak Tono Pangeran Satila Sorno, Allah ya Allah. Pangeran di paring sandang, paring pangan, paring welas kalulane. Ayo, temen tuh, ayo. Hebat, ya. Ayo dadi. Yo. Aman. Yuk, bola kiprah kita joget. Sing penting kita ciptakan cinta damai ora sagegeran. Mas Gilang, 5.000 penonton full di Sidosari. Tepuk tangan dulu untuk Sidosari. Nalikane aku bisa ketemu tahun tapake sliramu pamit aku pamit mulai neng kuthamu Bolo kiprah tumatap liramu kamamba. Bolo kiprah dari siapa Mas Gilang? Kusuma
penonton, kita joget semuanya. Baik, sangat luar biasa. JK Audio bersama Mas Agus untuk Anda. Asik stasiun sing dadi seksi kang bisu. Muga-muga sliramu pamit aku, pamitku oleh ning kuthamu. Seliramu kapan balik? Masuk Mas Agus. Kusumaning ati amung kedonga lan amung pamuji. Kuto ngayogja kanang sangat jadi sepine rasa ati iki. Stasiun tuku sekali kapan balimu tak Rika Kitty Mangu untuk Anda. Yuk yang ada di belakang kita joget semuanya bersama Agunsa JK Audio. Yuk kita goyang semuanya. Suatu malam ada bercerita, hawanya tadi di jalur yang sama. Bacaan dan doa yang mulai berbeda. Ego dan air mata kita bicara. Oh kita termasuklah kita, termangku hatiku. Kau mengagapku menajakannya. Hai dengan apa Sing penting kita cinta damai yang ada di belakang aman. kunci dari semua masalah ini.
Aman-aman bos. hatiku, kau menggenggam, ku Yuk berdiri yang ada di belakang. bersama